Lagi ngantarakan sedang-sedang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bu, tepi kita sahur temriku dijawab Ibu. Nggih. Alhamdulillah siang punika saged kumpul teng daleme Bapak sing kagungan dalem. Ketoke bahagia banget, Mbak. Mau gabung di sini joget? Boleh sini. Ayo sini. Heeh. Ngapunten Bapak Kades, ngapunten iki nggih Bapak Kades, ngapunten iki. Nggih. Mbak. Ayo sekarang aja, nanti kan nanti. Sekarang, yuk. Ayo. Mbak, mboten napa-napa, mboten didukung, mboten Bapak Kades malah didukung. Tenang, Mbak, tenang. Aku anak buahe Pak Kades kok, tenang, Mbak. Kades ngerti, ha? Kades jalan tunda pokoknya sing ganteng banget pokoknya. Monggo Mbak lagune limang tambah ya sing langsung dados. Nah, ya dados nggih, Pak. Leres nggih, Pak. Siap nggih, monggo. 5 tahun Mas Penayagan. Awas ya nek ora kompak. Awas. Ya. Hah? Pengobongnya awas ya, pengobongnya namburi dawak awas. Buat tek salah. ayo. Monggo, Mas. Thank you.
dereng mbak ampun mriku riyin malih. Oh nggih ngasor riyin mboten apa-apa, nanti lagi bersama saya di sini nggih. Masih lanah cipol-cipol apa nesindu cipol-cipol kira masyarakatnya pancen ya murah senyum, yang di sana senyum, yang di sana senyum, yang di sini pun senyum nggih Pak. Terima kasih sasine sasi rajab, alhamdulillah waras kabeh. Ayo asak esek sepisan maning. Tapi sasi rajab. Iya nyong ya iya nyong anak te Bapak Kades. Nggih Pak. Monggo lagune sepisan maning. Napa? Dina Minggu. Monggo Mas. Nggih. Nggih setengah maning monggo Mas. Lagune pun. Matur nuwun kembali Teh Harti Teh Bila.